Wel, apa dul? Ora ya, Wel. Mau kisah-kisah ikut yo. Dik rapi lho. Apa iki? Kita ora entuk, ben resep yo iki ora lepas tang iki lho. Sing rak yo oke sing seneng to yo mengko iki. Ora ya, aku arep mangane iki. Pitu anyar ya, pinclong ya. Yo ning lembah lho. Yo, makan yo. Ya, yo. Siap, Bro. Wah, siap. Ayo, mantap. Joel, tutup ya portal iki. Piye iki di lockdown iki? Ngendi iki? Wah, Ayo, balik wae wong iki dulu. yo metu kono kae wae yo. Yo, balik ayo, yo. Kayak Bu, kayak ya Allah kok sepi banget nih, botol ora payu-payu, zaman normal kayak gini, Pak. Kayak Bu, kayaknya Bu. Dilari sih monggo Bu niki Bu. Enak ora? Piro iki regane? Tak gawe murah lah Bu, wis ora apa-apa. Murah ki piro? Ya wis 15.000 wae sijine, idep-idep nggo penglaris sedina ki rung paket payon nih. Dicipe entuk ora iki? Pun Bu, mboten saing cipin-cipan. Kok men percaya kali kula, dijamin gurih, renyah pun. Ah, tenane. Ya wis lah. Tak coba siji sik ya, Yu. Ya ngoten to Bu, matur nuwun pun dilarisi. Kasih wae, aku kepikir kayak barangnya wae. Oh, lho ra sida to Bu. Nggih pun mboten napa-napa, pun upayane setunggal alhamdulillah. Nggih pun nggih, kula tak lanjuti bar. Apa yo ngene iki? Tidak payah Pak, sampai lari kendi. Aku lagi arep lewat kene nang mampir nang pasar kuwi. Wah, aku nunut to Pak. Ya, yo. Iki arep Ya yo. dicerpek meneh. Yo, bareng yo. Terus ning pasar Bringarjo ya Pak ya? Ya, ya. Ah, yo, yo. Mas yo, kerjaan ya yo ya. Ya, ya. Mas karo dolali dulu yo. Oh, iya, sih. Wes Pak, Ya, yo. Ya. Hati-hati ya di sana. Kayak tipu ya Pak. Ya Allah. Ini tak remuk ini. Dagangan nih. Di bawah memang ini, tetap jawab Pak kayak. Kayak aku remuk gue. Ini pemandikan kentang jalan ini. Hei, ada kowe. Remuk getarannya ya. Paranan iki. Yo, parane yo. Jalan jembar tenaga megok-megok iki. Jalan. Kowe iki piye to, Mas? Cah lono iki ngepet kok jejer wong ngerti jalan jembar kok ngono kok. Alah, ngepet iki siji urut. Ana jejer ngono iki piye? Kayak lambiar iki piye? Kowe tanggung jawab iki lho. Pripun to Pak sampean niku lho. Iki loro-loro kok ngene cah urut Pak malah diseneni iki piye Pak jenengan niku Pak aduh. Ana numpak pit ki sing bener ora jajar-jajar loro kok ngono iki kudune urut wong dalan jembar kok ngepit do cenanangan. Ha iya pikir aku baik dalan ki lho, nasibe peyekku gek kepiye ambiar ngene iki remuk kabeh. Nggih Pak, nyuwun ngapunten Pak. Kula mboten ngerti nek jenengan nganu lipat niki kula niku sak ngobrol kali kanca kula. Iya, sesuk meneh ki nak ngepit sing alon-alon ora bedegasan kaya wong-wong kae. Ngepit ki ditata kaya dalane mbahne wae. Sesuk meneh aja dibalen meneh kaya ngono kuwi. Nggih Pak, nyuwun ngapunten bejang mboten kula baleni melih nggih. Lah ya ngono kuwi, yen kowe wis sadar, sok meneh aja baleni kaya wong ngepit lagi anyar-anyaran wae, sing bedegasan.
jalure wong iki ya ono dhewe ning dalan kae lho diwasi ono jalur khusus sepeda, khusus pejalan kaki. Jadi sing numpak motor aman, nyaman, sing numpak pit aman, nyaman, sing laku ya aman, nyaman. Wes, sesuk meneh aja dibalen meneh ya. Wes, saiki piye karepe damai? Dame piye? Lah piye ku piye? Bapakmu ya ambiar.